tape recorder. Ini cara tahun 80-an, 90-an ngene iki. Nek duwe barang kok ki misuwur. Saiki malah ora ono gunane tape kaya iki. Percayalah sayang. Kenapa Bu ora ini kok jenggureng kaya kuburan? Mbuh Pak, sirahe teng-tengan kaya. Teng-tengan? Yo. Lah ngapa sirah teng-tengan? Aku ki buka Facebook, Pak. Iso berita kaya nang Facebook, mbuh. Kok iso kok kaya kabeh iki, Bre. Alah Bu, rasa pikir Bu. Ora usah dipikiri priye, Pak. Wong kok ono ahli ibadah, wong berilmu, tapi kok iso nglakoni kok kuwi. Lho, iki kan donya, Bu. Nang donya kuwi iki ora ono hal sing ora mungkin terjadi. Di kabeh iki bisa mungkin terjadi. Sing tak gumuni maneh iki, Pak. Apa, Bu? Jare wadok iki mosok iso meteng, iso lahiran lewat ngimpi. Lah aku nggal wengi direp-repi sampean pira dedi-dedi. Dapuran Bu, padano gendruwo ngrep-repi. Ya pancen kok ora dedi-dedi. Ha wong nyatane wis mangkelung. Lah iki rongsokan priye, Pak? Hah? Rongsokan. Yo jalan apa anane, Bu? Terus pokoknya yang penting ki isi bisa tuku beras kena ngliwet lawa yo sak anak-anane. Wong nyambut gawe saiki ki angel, Bu. Angel temenan lur duit saiki iki. Mulane kaya ngono awake dhewe iki wis ora usah mikiri hal-hal sing kabar-kabar sing aneh-aneh, mau mikiri kebutuhan bendino bae iki angel. Ya memang kuwi ono kabar. Ya sekene cukup ngerti bae. Ora usah dibahas dawa-dawa. Mau ndak salah ngomong jadi iki benar. Kok ora dibahas dawa-dawa priye, Pak? Maksudnya priye, Bu? Wong aku krungu-krungu ki jare ning kota-kota liyane iki padha bewe saka kejadian. Kejadian apa, Bu? Ya padha kuwi, Pak. Maksudnya iki kan pondok-pondok sing liyane sing sik bener kiai-kiai sing ora melu-melu kan malah tercoreng sih, Pak, melaske. Oh. Iya. Nah, sama seperti ngerti, Pak. Iya, tapi kan aku kan cukup ngerti baik, Bu. Bab iki ora perlu disebar-sebar kendungen. Watene nek salah ngomong. Yang penting ki awake dhewe iki ndonga muga kasus iki segera selesai. Pihak kepolisian, pihak sing berwajib kan bisa ngatasi secara adil sing salah ben dihukum setimpal ngono. Ora ben ono sampai ono kejadian-kejadian meneh. Ha wong awake dhewe iki mau mikiri kaya kiye wong. Turu sedina 15.000 nyorone po. Iya sih pancen. Kerja sedina 15.000, bojo mangane akeh. Manopo nyo? Lah apa sampean ora lelo nek aku mangane akeh? Ya lilo lah, tapi kan ukuran Bu. Wong mangan kan sak piring ngono kan wis cukup. Aku tanduk mangan tanduk. Lah wong kok mosok ora oleh? Nah, kowe mulai saiki nganu bae, Bu. Fokus mangan. Aku sing tak fokus kerja. Nah, kok kowe genah. Nah, iya. Ya wis Bu, wis sawan aku tak mangkat. Iya. Tak sarapan wis sawan wis mateng burung Mas ae. Wis apa? Lawu apa jenenge iki? Gorengan tempe karo sing kangkung. Wes mantap. Nggih, iki.